Acara selanjutipun niki menika acara Maidul Hasanah ingkang badhe dipunisi dening Romo Kyai Haji Mahfud Halimi saking Tlatah Trenggalek. Ananging saderengipun acara dipun mulai, kula nyuwun dumateng panjenengan sedaya supados mirengaken dumugi tibaripun acara. Dumateng panjenenganipun Romo Kyai Haji Mahfud Halimi wekdal saha panggenan kula sumenggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qaili fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Al-ayah. Wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah al-qail man tafaqqaha fi dinillahi azza wa jal kafahu Allahu ma ahammah wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Al-hadis. Wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi alladzina hum kan nujumi fis sama'il 'aliyyah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'da. Hadirin hadirat ingkang mbok bilih meh sedaya kula dereng kenal. Nggih, leres nggih Pak nggih. Senaosa duka taun pinten ngaten kula sampun nate dipun timbali kalian Al Mukarrom Romo Kyai Haji Musta'in ingkang mbok bilih lamat-lamat ngaten setunggal kalih ingkang rumiyin sampun nate ngikuti jamaah menika. Insyaallah lamat-lamat tasih emut nggih. Tasih emut. Wong nggih panggah siyen nika kacake pun enten undak-undakan saniki. Mpun mundak tuwek. Lek omahe panggah galek wonge wis luweh ngropek, rambute sing ireng wis entek, kulitane nggih pun mundak kirut-kirut meh semumle, tapi njaluk didongakne kalih ahli jamaah zikir manakib niki muga-muga ndang-ndang alhamdulillahirabbil. Kula karek matur sak sampunipun Rama Yai enten tiyang pinter ngilmu alat
tau dawuh wathani mangkusun wa nasbuhu dhahar, ndak tak terus niritek. Sing nomor loro niki mangkusun niki sarwa mingkus, sarwa nakis, mboten kados ingkang dawuh ngajeng kala wau. Tapi kula syukur alhamdulillah diundang neh kalih Mbah Kiai Haji Musta'in niki kok saged sowan. Alhamdulillah. Tangga kula ngaten lek dijak zikiran niku wis ngampyok. Kula retani jane eneng apa to min? Jebul dengkule niku kenek asam ngawrat. Niki rawuh semanten kathah mirengne dawuh-dawuh kiai diajak madhep ngaler ngilen zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Rata-rata sami pinarak salok nggih enten sing sampe simpuh, eneng sing maneh sampe sluku bathok. Muga-muga kula ngimbui dawuhe Mbah Yai ini mengke ora ndang ngorok. Allahumma sluku bathok elailo kula pun ditesi kalih Mbah Yai le ngaji mengke sementen Pak Yai. Nggih Pak Yai kula ngaten. Muga-muga panjenengan mirengne krana sluku bathok elailo muga-muga ndak ndang tela. Kula yakin panjenengan ya wis keju. Lah nggih ta nggih? Nembe zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala terus elek kula matur tangga kula niku dengkule kene asam ngawrat ki dijak zikiran wis cekekiran wangil malah jak timpuh ngiwa ngaten arep geblak kene asam ngawrat niki semuanten kathah niki lak nggih ngesor dengkul dhuwur dengkul sehat nggih nginggil dengkul niku pupu lho Pak nggih. Nggih. Mangke sanu panjenengan kok enten sing lemesem rada karo yen estu sami sehat ngandhap dengkul dhuwur dengkul nggo sareng-sareng wong galek sing wis tau diundang Mbah Yai mriki sing niki nggih rada penggemar estu pokoke lek kliwatan mirengne Mbah Yai Bajuri ngoten jan kaya ndek utang. Kudu disaur nika ruwemen nek mirengne awit kula sik dadi wong Tulungagung sampai dadi wong galek kula remen sanget mirengne dawuh-dawuhipun almaghfurlah Mbah Kiai Bajuri campur inggih abahipun Rama Yai niki panjenengan nggih wonten to sing remen kados kula wonten nggih. Nek ngandhap dengkul dhuwur dengkul sami sehat monggo sami syukur kanthi maos hamdalah sepisan kemawon ikhlas. Alhamdulillahirabbil Allah Subhanahu wa taala ngendika a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dalil sing arep metu sitok iki sing metu kaya ngoten niku insyaallah. Cobi, masya Allah, neng krempul-krempule barang kaya ngoten. Alhamdulillah. Enten cublese niki tasik nganggur niki ikmalus syai'i afdalu min ihmalihi. Nggunakne sesuatu ki luwih utama timbang ngenggurne. Timbang nganggur lagi digunakne to nggih. Kula plungne plung. Nah, ngeten iki wong nyuguh ya ambak mik trima dicemplungi maklung ngoten. Ngeten iki le lewega masalah sing nyuguh karo mundur oleh gawe tenan tibae. Alhamdulillah. Le ngrasakne ngrantos lena panjenengan. Piye engko le arep ngombe cobi sampean titeni engko piye iso ngombe napa mboten. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala ingkang kula panjenengan sami lak nggih sami percados to nggih. La ing syakartum la azidannakum nek gelem syukur Allah estu badhe nambahi. Dawuhe Allah kula sukani estu wong nyatu la azidannakum niku wonten lame ugi wonten nun lazidannakum demi yekti bakal nambahi temenan. Sing nun niku namine nun taukid tek sakilah utawa sadidah
Dados tenan-tenan Allah badhe nambahi nikmat ingkang sami kita syukuri wonten dalu menika, khususe ngesor dengkul dhuwur dengkul diparingi sehat. Ngoten. Nek kalih Gusti Allah badhe dipun tambahi tek dawuh Allah dadak dingai huruf penguat nun taukid. Ing mongko Allah niku dawuh la yukhliful mingad. Ajal metu deke ra yo percaya tenan to ajire. Oh nyatu kol-kolatun ya jemanguha qotbu apal iki lho padha. Santrine mbah tangin apal kabeh. Masya Allah Gusti Allah ndak nulayani janji. Lek wis tenan arek ngimbui dimbui tenan. Kok dalu niki rawuh? Kalau wonten margi tinggi melaku pamane masalah awakku jane rada ayak-ayaken tapi eman to iki selapan sepisan ora mendino eneng ngene iki lagi to nggih mboten ben Senin mboten to nggih selapan sepindah kok ngadeg maknyat ya najan rada ikrah lenjang insyaallah nek disyukuri mangke kondur saking mriki kalih Gusti Allah diimbui tenan nek sing sami rawuh wonten dalu menika estu sampun sehat wal afiat najan lampahe rada ikrah-ikrah mangke kondur ngaten diimbui karo Gusti Allah tas sehat wal afiat ki terus eneng tambahan ketret retet demit ndak ndulit setan ndak doyan Allahumma kok panggah sik mumpeng ae malam Seninan luweh-luweh Senen legi sik eneng imbuh neh ora mik ketret retet sehat wal afiat diimbui neh demit ndak ndulit setan ndak doyan alhamdulillah kok sik mumpeng panggah le zikir wis ndak tau gang karo Gusti Allah tambahin neh druwa ra nyuwuni pelet ndak ngelet grandong ndak nongkrong Allahumma amin ambak niku tembung cara Jawa Masya Allah lek sing tenan karo Gusti Allah ndak diparingi slamet kon druwa anake iki digondol druwa ya wong galek kono lho anake digondol druwa ki parane ora nyang barongan ori tapi tibake parane lah kok nyang hotel biong druwa iki lek druwa modern katik kaya Masya Allah lek druwa modern iki jebul nyolong prawane wong melis Gandusari galek kono digawa nyang hotel mbasa mulai mbuh apa kecelakaan neng dalan apa ambruk neng hotel lah kok jebul teko ngomah ki sing mlentrung kok mboten bathuk dhuwur to lah kok mlorot ki teko bathukan ngesor mriki masyaallah innalillahi wa inna ilaihi insyaallah nek ahli jamaah niki zikir manakib insyaallah sedaya diparingi sloman slomun selamat Allahumma amin lha imbuane guyon ngene kok pra entek dhewe to wektune nggo nek ngaten pisan kasih kelas nggih syukur nggih alhamdulillahirabbil syukur malih dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masya Allah Kanjeng Nabi niku nate dawuh man ahabbani kana ma'i fil jannah sapa wonge demen karo aku besok calon mai bareng sartani ingsun fil jannati ing dalem suwarga kula nate bareng ki urung bareng karo Kanjeng Nabi taun derekne kiai lawasan melis mriko kula asli kula tiyang Tulungagung
tapi Tulungagung tepate wonten Kecamatan Bandung, desanipun Kesambi, dukuane Jambe. Dadi kelahiran Jambe, Kesambi, Bandung, Tulungagung. Rabi nyang melis mriko Kiai kuwathah. Kula nggih sampe rodok masyaallah ngligap mlebu nyang desa Melis niku. Kula rabi mriko alhamdulillah cedekan karo kiai-kiai. Siji wektu kula nate barengi niki ajeng ndudak karo Maifil Janah besok kaya apa ya. Niki gawe gambaran mawon. Siji wektu Kiai Lawasan Melis asmanipun Romo Kiai Nasruddin. Yai Nasruddin Afandi ingkang sakmangkin sampun almaghfurlah sampun sedo nate kula dipun dawuhi kapurih nderekne dhateng Pondok Ploso dhateng Al-Falah kula derekne malah mantune niki sambang doh mawon kula sampeyan Pak Put sampean celak alih bapak nggih Pak nggih kula celaki mangke napa kerepotane Rama Yai kula derekne kula tutne pancen kula sing dandan nggih Kiai niku diolehne santrine gedhonge nggih rada nemumpuk lek kula ngoten wong umur kula pun 33 tahun niku diolehne santrine Mbah Nasruddin niku tasih umur 16 tahun dadi sakniki kula sak menten iki bojo kula lek pas ora turu ngoten ya sik rada melek. Terus ngono gitu sik nyatu ya ora turu ya Bu ya. Begitu kula barengi ngetutne Rama Yai wonten gawangan Pondok Ploso niku Pak Yai niku astane wis direbuti santri Al-Falah. Wapan rebut astane Rama Kiai niku diambungi ngesor dhuwur iringan. Lah kok teko gilirane kula niki padahal kula niki bono ikem dereng enten wong nyeluk kok kiai yo. Kiyak-kiyak mawon bono ikem. Masalah jenenge tangan kula niki yo melok diruwebut. Mas, ki sejegene yo dong tau lho tangan kok diambungi wah. Masa tak ngeh, tak delik-delikne panggah direbut kula ngeh pisan nyoh. Mas niku namung ngetutne bareng Kia monggo sami gambarne gek besok lek bareng jeng Nabi ndane kaya apa lek dipuapak widodari besok lek gek kleweru ngono gek terus sing diruangkul ngono santrine Mbah Tangin ndak yo alhamdulillah mun sewu Pak kula niki nyatu terus terang lek wis mireng ning ngajine Pak Yai kula sengaja mboten ajeng ngejori. Dados kula niku ajeng guyon mawon sing penting ditimbali Kiai sowan preyo wis alhamdulillah. Kula wis penak banget mireng niki dawuhe Rama Yai Tangin niki. Ngoten kula sampai dijak jagongan ning sanding kula niku wis ora patek tagapih dawuhe Pak Yai Tangin. Jan wa mayusabih abahu famadzolam neng kono lek sampai ison sampai nyerupani bapak ndak ngani kaya iki jan persis tenan karo almaghfurlah. Muga-muga pun paringono awet, paringono panjang yuswanipun, seger kuwarasan badanipun, dipun paringono tambah-tambah putranipun. Tapi lek garwanipun ndak wani ndongakne. Engko sanuke mlebu mriko ndak bisa. Pamidanget saniki nek kepengin besok nyang swarga bareng jeng Nabi mas kawine cinta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh man ahabba syai'an aktsara min dzikri. Sapa ngedemen karo sesuatu mesti akeh le ngomong nih. Wenten tangga kula niku demen mobil. Jenenge bojo niki pilingane sampai monyor-monyor. Wong lindurane kejaba ngekehne ngomongne mobil karo mobil tuangane iki karo sentrawean. Remasane wis kasil tuku mobil tenan tek belajar nyopir diadak kecemplung kalen. Nah,
Mbasa wanggite arep wendong ngeten pas sing disikut pilingane sing wedok. Masalah jenenge digeret karo sing wedok digugah ki mulai epek-epeke diograh-ograh tangi kek panggah ndak tangi diunjukne teko kentol diograh-ograh tangi panggah ndak tangi basa teko ndengkul kono munjuk titik jebul kok alhamdulillah eneng apa wong nyatu demen mobil ya akeh ngomongne mo karo lek demen jeng Nabi nggo maca selawat mliger mubeng ngono engko lek ya entek dhewe to wektu mau selawat nggih walau marrata wahidah sadatullah salamullah monggo ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah gentos kula mesakne panjenengan wis le dikiran semono duawane mengki jak duwawa banget tapi selare ingkang ngeten ikhlas ya Pak ya kaum muslimin saha muslimat monggo ngaji mugi manfaat monggo ngaji mugi manfaat wiwit donya sampai akhirat monggo salat salamullah ala